Nghe. Kayu menumpuk. Aman. Ci. Nek luar seneng kan mindang-mindang ini, Mas. Wong luar negeri seneng mindang-mindang ini. Pemindahan kayu mau nih bos. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
bentar ya, Pak. Sing niku, nah, sing kita mau. Nggih, kono, nggih kono. Kurang dhuwur. Itu tambah tenaga. Wis lek gawean.